Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Pripun kabar sedaya? Alhamdulillah sedaya saya mawon. Saderenge kita sinau bareng-bareng basa Jawa dinten iki, monggo kita sareng-sareng maos donga rumiyin. Ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syai'ul lillahi laumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Amin. Alhamdulillah, pelajaran basa Jawa kita dinten iki yaiku aksara Jawa utawa danta wanjana. Nah, kalian mesti ngerti kan aksara Jawa iku apa? Nggih, aksara Jawa iku hana caraka dhata sawala padha jayanya maka batanga sing niku lho nggih. Nah, ya apa sih Bu asal usule aksara Jawa iku? Nah, asal usule cerita aksara Jawa iku saka cerita iki Aji Saka. Nah, iya niku ana cerita. Prabu Dewata Cengkar iku ratu ing Madang Kamulan. Prabu Dewata Cengkar iku seneng mangan dagingi wong. Mula wong-wong ing Madang Kamulan padha susah atine, padha wedi yen didahar Dewata Cengkar. Nalika rakyat padha susah, teko satriya bagus jenenge Aji Saka. Nah, Aji Saka iki mertamu marang Mbok Rondo. Mbok Rondo iku mau cerita kedadean ing negara Medang Kamulan. Terus Aji Saka trenyuh atine. Aji Saka duwe abdi loro. Jenenge yaiku Dora lan Sembodo. Dora lan Sembodo ditinggal ana ing Pulo Majeti. Wong loro mau didhawuhi dikongkon jaga keris. Nah, Aji Saka weling marang Dora lan Sembodo. Yaiku sing pertama, Dora lan Sembodo ora kepareng nyusul yen ora ditimbali. Sing keloro, kerise ora kepareng diwenehake sapa bae kejaba Aji Saka dhewe. Nah, sawijining dina Aji Saka iki nemoni Dewata Cengkar. Aji Saka saguh didahar Dewata Cengkar. Nanging duwe panyuwun. Apa panyuwune? Nah, Aji Saka nyuwun lemah saombone ikete Dewata Cengkar nyaguhi. Aji Saka njereng ikete. Jebul ikete iku amba banget. Ombone nganti tekan segara kidul. Dewata Cengkar ngetutake. Nalika tekan sapinggire segara kidul, Dewata Cengkar iku kecemplung. Kecemplung ing segara. Lah terus Dewata Cengkar iku berubah dadi boyo putih. Banjur Aji Saka diwisuda dadi ratu ing Madang Kamulan. Dadi sakwise Dewata Cengkar iku mau mati dadi boyo putih, banjur sing dadi ratu ing Madang Kamulan yaiku Aji Saka. Lah terus Aji Saka iki ngutus Duga lan Prayuga nyusul Dora lan Sembodo mau. Ing dalan wong loro iku mau kepethuk Dora. Dora banjur ngajak nyusul Aji Saka. Sembodo ora gelem amarga ora ditimbali Aji Saka. Dora jaluk kerise, tapi Sembodo ora ngelungake amarga dudu Aji Saka dhewe kang jupu. Terus wusanane Dora lan Sembodo padha pasulayan. Dora lan Sembodo perang tanding. Loro karone padha mati.
Kanggo pangeling-eling lelakon iku, Aji Saka nganggit aksara Jawa, cacahe ana 20. Aksara Jawa 20 iku isine Hana Caraka, artine ana utusan. Dhata Sawala, padha pasulayan. Terus padha jayanya, padha digdayane, padha kuwate. Moga botongo podo matine. Paham gak kali ceritane? Alhamdulillah. Nah, yuk nopo sih bu contohnya aksara Jawa iku tulisannya yuk nopo. Lah niki tulisannya aksara Jawa. Coba tenggriyo, bocah-bocah podo belajar nulis aksara Jawa niki gak? Alhamdulillah, cekap semanten pelajaran kita dinten iki dipelajari tulisan aksara Jawane. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.